Spesial untuk Anda. Bismillahirrahmanirrahim. Decu nademan. Apa bae? Ada syair ikilah syairan, ikilah nyanyian. Decu bi asmitin mahmubi sujudi lahu. Decu. Decu podo. Dojo nyuwara sapa iku nurusi njaba saiki ngene ora nyuwarakno sing perintahe sapa-sapa iku keliru jang urip iku ngono ditok dirubah ya. Ya sumet itu ya sumet yang bertulis jawabannya bel biasmu itu ini masih ya sumet golongan ya sumet golongan ini ya golongan ini golongan mulai kata sumet ini mahbubin kang den senengi ya mahbubin asujudilahu ni sujud lahu maring Allah manut sapane wong sebut terus maknane pe gak ngerti artine yo yak tok iku njungkung man alailain dalam waktu dalu sapane wong sing njungkung waktu dalu sujud gak tangi-tangi tasbihan hale maca tasbih wa qur'an ala maca qur'an wong nek kapan gelem sujud dengan Allah gak leren-leren nih dalu maca tasbih maca Quran sujud terus-terusan temenan lantas ma'an naik dene bakal ngrungokno temen sapa sira ngrungokno rondo jijan ing swara-swara rame ono swara-swarane malaikat-malaikat malah iso krungu mulai makrifat bidiari main dalam pira-pira omae ini sopo rujuk emang wakil man. Saman kepingin kuping sampian iso krungu suara-suara keanehan joleren-leren ik dalu sembayang dalu sujud ring Gusti Allah moco tasbih moco Quran semusato konsentrasi suwirse suara hati sama iso krungu kuping hati sama iso krungu suwe-suwe saking mantepe sama kaya kupinge sirah Allahu Akbar utai Allahum Maha Besar ya ghorati Usmana ya ghorati Usmana piro-piro ghorati Usmana iku Sayyidina Abian kan di kepung ya. Ya ghorati Usmana makna aslinya wong kang gegeraken Sayyidina Usman lalopo Sayyidina Usman itu kan pertama kali ngung Bani Umayyah kanjeng Nabi Bani Hasyim diganti Abu Bakar Bani Hasyim ganti Umar Bani Hasyim ganti Usman Bani Umayyah lawong Mekah itu pecah dari dua golongan mulai kanjeng Nabi durung lahir barang Usman dadi presiden wong Bani Hasyim akeh sing iri hati sampai kedadian Sayyidina Usman dikepung sampai dipateni ghorati Usmana kirim tekan negara Mesir iku ghorati Usmana salah sitok ana sing mlebu Sayyidina Usman pas maca Quran wis Sayyidina Usman sampai krungu swara-swara gara-gara ngaku maca Quran kaya sudut disuduk sepejah itu maksudnya nanti mandi ngono mau terusnya wana lija alaihi wana lija itu tadi alaihi damarallahu alaihim
tepat tau nalijat nah. Lewong kang podo wong kang podo manjing-manjing kape ali marang Sayyidina Utsman mlebu sing nyerbu Sayyidina Utsman kamaro muka-muka ngerusak sapa Allah alihim marang nalijat wong sing nyerbu narang Sayyidina Utsman tapi wong kong Islam jauh tuh gak nunggu walil kafir aku tuh kafir amsalu ati sepadani damar Allah pas paku mongko lagi dungo cah si dojo lagi dungo ini dungo ini saya tidak sempat zaman ini mau ini gak kajar ini pas paku mau dati sebuah kafirin ikulat ala orang-orang ningali kaping Quran ila masa kira hanya umai kafirin Allah utai Allah walaihim bakal ngerusak marang kafirin alam taro onotora ningali siro kaifa fa'ala koi apa agawi sopor buka pengeran siro biasa ambil fil kelan wongkang numpak gajah narikari kanjeng Nabi lahir tentara-tentara toko Yaman numpak gajah pema pengubrak ngabrik Ka'bah pengejur Ka'bah dengan nyolok moto lu mati kabeh diantem bari watu toko ini rokok alam taruh kaya fafa arbi asabil film alam ya jalan notoran dati ono sopo Allah kaya tau mereka dayani asabul film dan lil yang dalam tandil mana asor ya kocok kesasar lho kaya apa tentara sih numpak gajah apa yang dilosor wa arsala lan ngit ngomong mutus sopa Allah alaihi mara asabul fil toiron ababil manu ababil kaya kaya manu sing nyucuk watu mereka anian tarmi ngantem sopa toiron him ing asabul fil bihi jaro dening watu min sijil songon roko sijil watu apa yang gak ngerti cucuk mana diantem no ndase wong sinu pak gajah kape tembus mulai ndas sampai gajah mati kape biar tentara pak gajah saya numpak opo saya kira pesawat biar kendaraan paling top gajah wajah alam kau dati anu Allahum ing ashabul fil ka asfim makul aswin makna asyawa gayeman ini cangkem lho sama ini makna sekolah digayem ini aswin asli ini makulin kang den pangan persis kaya yaiku sing saiki dipangan sapi suket ing pangan kraus sampean siji maneh takulu ngucap syukur Allah latifum bi ibadihi utaala kualas asi marang pira-pira kaulane Allah yarzuku paring rezeki sapa Allah man ing wong yasau kang kersa sapa Allah wa wa ta'ala kang kawil aziz zat kang kuat kang menang takra umaca sapa sira kabeh mau diwaca ping pira mi'atan ping 100 wa tisnah wa syilan songo likur oh tisnah songo likur ta sabatun tisnatun ya songo likur marotan ambalan sama wajah sampai satu songo likur ambalan mariku ataku ngucap pasiru ya latif ya ini tak kelan ya nidak ya latif ya latif kalau ini ya nidak ya panggilan ping mi atau ping satu mataku ngucap pasiru dungu aidun halimane ya latif ya latif ping piro tis'ah wa isri nama roh songo likur ambalan tapi sing iki lumayan nih ala nafasin wah kita ingat saya ambekan sepisan ditarik sentuh yo ya latif ya latif ya latif ya pengsat peng songo likur sambekan wa antau tahi sira ku takunu ono sira kumutawa dian anduani wundu mutawadian
min awalil amal sangka kawitane nglakoni lan akhir sampe pungkasane amal. Mulai sama nglakoni sampe arep kudu ndek wudu nek ngentut batal. Aja mangan apa-apa dhewe sing gak ngentutan. Wala tukalim aja ngomong sira. Ahatane wong suci musakno kon setan njero kamar gak ngomong-ngomong. Waktu Amerika waktu ning nglakoni sira. Waktu praktek iki. Wakiro atikala mojo siro kata tafru sengong rambung no siro sampai rambung wajah takalam ta nalikani ngomong siro nalikani ngomong siro tu idul amal balenono no siro ing amal tapi kapan sama kebarus ngomong baleni maneh tekan nol maneh awalan ing dalam kawitani ala tadrij ing atasi tadrij masih asal undak-undak ketunggal setitik satu persatu nucara anu tadrij maknanya asli undak-undak karepe yo enggak saide ya siji enggak siji wa iya kawedi yo sira antaku lan entuk ngucap sira ma ing barantara kaningali sira tiati lho nek kapan saman kok katok apa-apa aja diomongno temenan rahasia tutup mulut halis bihu amla anak ulama taro halis bihu ana te isu-isu an apa ma amla ana ta ora fa ingkul talem ngucap sira lam tan tapi ora manfaati sira bi kaune saman ngomong kok apa pengingku tuh gendru tak jerangkong waduh malih gak manfaati abadan salawas-salawasi tadi itu tutup mulut kok itu rahasia ini caranya metuki anu kita dong ini latih untuk hadam-hadam itulah gambangannya wataku lan ono pun niatukan niat siro pengirai hadam ya latihmu ibadahku bagus niatnya kudusnya ngapik mungkin antur ngiyakino minallah sungguh Allah ta'ala bisur adil ijabah kelawan cepete dan sembadani namun kudu yakin yang ngelakuin apa-apa mesti kasil Gusti Allah janji sopo sing jaluk mesti dikei Gusti Allah gak bakal nulayani janji bahkan kata-katanya nantang no Al-Qur'ani untuk uni astajib lakun jalu ring aku takai wong gagal saking goblok ya gagal menjalu wa idha fa'al tanari kaneng lakoni sopo siro dari kae mungkono-mungkono dungo no ya dungo ya latif mungkono dungo sampai praktek no najah tamu kebejo sopo siro hajataka yang kebutuhan siro apa kebutuhan sampean kulo gak siji lah iso kasil karpe waku dia dan tekani wah hajat biinilah kabit bab ini ning Allah jaman sak sampean sing ngelakoni kang hari depan ini kelemah tekan jaman tahun pitung puluhan biin ya tapi rang tahun ayo sudah hampir 40 tahun yang lalu 50 tahun yang lalu ya. Wa in jitta lamu nambahi sapa sira ilahi marang donga. Adu'a wa donga kang den barokahi kana mungko ana apa jitta nambahi sira mong adu'a dikula apik tambahi donga-donga sing luwih sempurna monggo. Donga ini disimpen kanggo donga masih gak kanggo iku kanggo pribadi ya monggo apa dungu diantara dungu sing apik wawah dari dungu ada ikilah dungu takulu ngucap posiro Allahumma inni as'aluka ya Allah saistuni kulo kenyuun kulo dateng panjang ya latifan fauqa kuli latifin Gusti Allah kang maha pengasih maha penyayang segala gak sanduri sekap ya ning latif yaman hudat amma kang sumram bapak ludhu kasih sayang iman man ya Gusti Allah ya
amanyum rambai ahlas sawe penduduk langit wal ardin lan bumi Allahumma inni ya Allah saestune kula asal nyuwun kula kain jenengan antat antalat toh at lah mayut ribu an bi harokate bi mukib kasih sayang utis sayang dan lidak bi datang kula karpilah kata-kata ini min khofi lutjika songo samare kasih sayang jenengan al khofi kang samar ala dikang ini dalam toftan alikani kasih sayang jenengan bihi kelawan lutfi kamu ya hadin mari wong suici min khofi kasong makhluk jenengan kufi amoten cukupi sop ahadin fa'inna kasa istuninya kultaku dawuh jenan ala ya'lamu man kholak ala ya'lamu ono tora ngawarui sopo-sopo wong ya manutai sopo kholakon datik no sopo man sopo sindatian awakmu menungso wawate Allah ku al-latiful khabir Allah latifun bi ibadil dan kutang latifun kasih sayang bi ibadil kalau bi rupa kawulani Allah ya rizuku paring rezeki Allah man ing wong ya sya'u kangersano Allah wa wati Allah al-qawiyul aziz al-qawiyul aziz terus siapa itu? Kak Kato terus ya nih aziz Kak Kato ya wah watakulu ya lalu ngucapo sopo siro aku kebusek ya ada doa ikhla dungu mari ku dungu lagi sama nwoco pimpiro mi'ah watis ah asyar wa isrin satu sohodikur amur ta'ambalan ngupoca dungu kak mari-mari wahada utah ikhlah dungu ku sifat wahada utah ikhlah wifik ya iku sifatul rifki sifating wifik model gambare wifiki latif iku Allah latifun bi ibadi karek niru tok iku kanggo ditulis lan diseni donga-donga mau kanggo ngiseni supaya jimate sik mandi karek niru ae wala sifatul rifki kamataro dah habis waktunya dikru dakwati wabillahi taufiq wal hidayah waridu wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.